Kowe menungso to? Nek kowe Ngambah lemah menungso. Loh, ojo nangis. aku jadi kapak-kapak ke. Oh, ora. Aku ora ngapa-ngapake kowe. Tenang, sabar, tenang, sabar. Oh, dadi kowe mau rene karo Tamie. Ki mongko Tamie kae mau metu karo Aziz. Jenah suwe. Wong cah loro kenek jangan ora ngerti wayah. Lah iya, Tamie iki piye to? Aku malah ditinggal. Lah iya, gek dasare Tamie kae wonge lalen. Kok kowe ngerti lek Tamie iki wonge lalen? Ya ngerti no. Wong Tamie iki kancaku sak kelas lho. Kowe cakarawitan? SMSI? Iya. Oh alah, berarti adek iki kanca sak sekolahan no. Loh, emangnya kowe jurusan apa? Aku ki yo karawitan seangkatan karo Tamie. Apa iya to? Kok aku ora tau ngerti kowe? Aku kelas B. Kalian kan kelas A. Jenengmu sapa? Aku Mingle. Mingle. Kok koyo suarane gembul. Oh, Mingle to. Alah. Sorry lho, Ming. Lah kowe iki nek ning sekolahan kacamatanan ki krudungan kok. Lah saiki ora kacamatanan ora krudungan, pangling aku. Kowe sapa to? Loh, kok karo wong wedok? Wah, jebul kaya ngono kelakuanmu, Bul. Wingi kowe nutuh Aziz berbuat tidak senonoh. Parah tenan kowe, Bul. Titenono tak grebeg genti kowe, Bul. Gembul. Sing sok karo Aziz. Sing sok karo Aziz. Oh, Indra Gembul to. Nah, 100. Oh, iya. Ning, kowe kok ireng ya? Saiki aja nganti kecikne lho. Oh iya no, kebatilan harus diberantas. Sik. Lho. Mak dhewe areng grebeg iki mosok gruwong loro tok. Lah cacah do mager lho meh. Baru dan ngene iki penake ya turu kok. Coba ngejak Pak Iwan. Pak Iwan ki lagi piket, mau pas mangkat ki kecethuk karo aku. Ya wis, saiki dicekel sik di video lagi ngejak Caca. Oke. Tak dang tung Ireng sepur. Oke sing ngenteni. Ya sorry, soalnya kowe ning sekolahan nih nganggo seragam ketok resik, ketok rapi, ketok bagus ngono lho. Matur nuwun lho, Ming. Pada-pada. Kowe ya ketok ayu nak lugasan ngene iki lho, Ming. Apa ya Tombul? Tenang. Oh iya, Ming. Bapakmu Chinese toh? Ora, bapakku Jawa. Oh, ibumu sing Chinese. Ya ora, buku ya Jawa. Mbahmu? Ora, Jawa kabeh. Lah ning kok jenengmu Mingle? Kaya wong Cina. Mingle kuwi singkatan ka wetonku. Mingle, minggu legi. Oh, alah.
Tak kira Cina. Lah kulitmu putih, mripatmu sipit kok. Lah kulitmu ireng, lambemu kandel. Jok-jok kowe wong Papua. Balen. Gimana dek? Pas iki. Enak, cocok. Ya kudu cocok no, wong wis tak bayar kok. Masuk bayar tuh dek. Wah, maturun ya dek ya, harus dibayari. Ya wis, ya kayak maem, luwe aku. Iya, ning mami aku sing bayari ya. Apa kowe ndek duwe? Ngece yo duwe no. Wong aku bari wis lagu kok mosok ora duwe. Oke no. Karo kancamu sing ngomong serak kene sapa dek? Ning lah, dijak sisan ya. Astagfirullah. Ayo Mas, mulai saiki. Mulai. Loh, dek. Wis, HP ku dadak ketinggalan ning kamare Sume sisan. Cetha suwe cah loro kaengku. Wong cah loro kae wong ora genah kok. Apa yo ono? Pamite mresake taminge kok parkire ning rumah sakit, suntike ning hotel. Ning ora apa-apa. Ambok dikurung sesasi. Nak karo cahayu ngene iki. Ayo betah aku. Iku pomonggonanku ngono. Prawes tak. Wah. Halo, ayo. Perdi. Ayo. Tidur. Jam segini kok sudah bangun. Bul. Ming. Gembul. Mah turu tah iki. Bul. Piye iki Mas? Iya ya. Anu, telepon Pak Iwan sik. Yes, ganggu wong nyambut gawe tok. Ngapunten, Pak. Wes ki, sok neh yen rusaki ndang laporan. Nggih, Pak. Nek disawang tok mboten saged pulih nggih, Pak. Aja disawang, Aja napa nih? dilatono. Mas iki sajake kancane cak percil ya. Bul, Ming, tangi. Alhamdulillah. Loh, sis, kok wis mulai kowe? Ora tok mengko. Senengan kowe no. Gandrung aku gandrung kaya wong linglung. Mbak, Nggih, napa jenengan ponakane Jeng Mintu? nggih. Kula sing jaga kos mriki. Oh, Prakoso. meni. Parfum gua mbok entek ketombul. Ayo sorry sis, mau tanggu. Lah aku ki ora ngedus kok. Mosok sak kamar karo cewek cantik ki mau ambune ledis. Ngono lho. Beres. Bul. Piye? Wis mbok kapak dhewe kamu. Lambemu aku nyinggol wae ora kok. Wah. Maneman Umbul. Wong ini kesempatan ora dimanfaatke lho. Aku kira kaya kowe ya. Apa ya ora pengen? Jane si Perdi kuwi mau wis mungup-mungup kae. Ning anggere dengenge tak slendhiki. Anggere dengenge tak slendhiki. Kayak delosor meneh.
Ora perih kowe, Bul. Oh, nganti abang munting ae, Sis. Lanang kabeh nok meh. Wedok-wedoke mau ndi? Bul, Sis. Wedok sapa? Taminyek. Wis mulai. Dudu sijine. Mingle, wis mulai. Telat meneh, Him. Tuas darah tinggi aku mana.